Piye? Ngopi ngene iki ambek ngrebu kopong lho, Nar. Penake ngrebu kopong. Pengangguran awak dhewe iki yo bahas masa depan, Pak. Iya le, presiden ya presiden. Presiden. Yo, calon sing lagi rame lho, Ganjar, Anies, sama Prabowo milih ndi? Wah, nek aku Prabowo, Nar. Wah, Prabowo aku. kenapa? Aku Ganjar. Bentas. Gubernur Jawa Tengah sukses. Oh. Prabowo apa? Prabowo iki aku senengku Prabowo iki wonge iki legowo, Nar. Biyen pemilu winginane kayak kalah mbek Jokowi. Loh, Belum jadi menteri. Menteri belum. Ya udah. Wong wujude yo dadekno menteri pertahanan ini ngaran iki. Yo, pertahanan. Wujude yo maju no, alusitane bareng yo. Apik yo. Apik bagus. Indonesia aman yo. Jadi kombuser bareng yo ngakoni apik. Indonesia aman, tentram. Ya kan. Pokoknya aku Prabowo. Prabowo nah. Sakjane aku ambek Ganjar yo seneng. Seneng aku. Tapi yo jadi yo Ganjar yo. Tapi pilihan hati kan yo kayak iso dibohongi yo. kuwi mari kuwi. Alasan milih Ganjar apa nek mau? Gubernur Jawa Tengah. Ya kan. Kene tinggal di Jawa Tengah. Minimal infrastruktur apik lah. Mulai tertata dengan baik. Ya kan. Pendidikan mulai maju. Nah, wis kuwi terus bangunan-bangunan mulai tertata. Alon-alon. Tapi iki penuh alon. Iki wujute enek proyek iki ning cedhak-cedhakan kene, ya kan. Ya sapa ngerti nek Ganjar dadi presiden awak dhewe iso mergawe. Mosok sing proyek awak dhewe kene gak mergawe ning proyek. Ya. Neng aku yo kuwi pokoke yo mantep nyoblos Pak Prabowo. Duh, iki. Wis harga mati iki yo. Enggak mati Pak Prabowo. Wah, Enggak kudu Pak Prabowo. Angel iki wis aku Ganjar ae wis Ganjar. Wis Ganjar. Jawa Tengah cepu Pak Prabowo pokoke, Pak Prabowo. Ya wis Pak Prabowo, wis ya. Wis yo iki dipateni videone yo. Napa dipateni? Ngono ae. Kok disambung neng kok. Oke, siap. Ngono ae yo, Lur yo. Oke, Lur. Iki dhek milih Ganjar Pranowo. Nek aku Bapak Prabowo, Lur. Siap. Prabowo.